Nah. Awang loro, mbakmu, pakmu nang ndi? Ning omah, Lek. Oh, iya mau wis rene. Nah, izin Bapak izin ya, Lek, Bos. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, padha-padha ya, Lek ya. Bentar izin Bapak izin ya, Lek, Bos. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, wis padha-padha. Nek aku wong tuwa iki saya mau ngandani kowe sing sekolah sing pinter. Nggih. Kowe wis dadi wong pinter. Dadi wong pinter sing bener. Aja sing pinteri wong, ya ta? Eh, Sambi. Sampun nak Lek, Mas. Apa gawe wedang dhewe Lek, Bos nang omah dhewe iki? Gawe wedang dhewe kan? Sampun, sampun, sampun. Lho yen kok kanya jain napa piye? Sampun, sampun. Wah, lihat ya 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 ya. Eh apa sekolah? SD. Nih? SMP deh bos. Matur suwun nggih Lek Bos. Ya. Kowe entuk piro? Lah gue SD ya, aku SMP mesti luar akeh. Lu podo iki nang ngene. Apa diteropong barang nih, ini sini podo. Podo lho sih ta. Podo nih 2000. Lah ya tak teropong sing kowe aku lali ngisi engko dikira ngepreng. Nih, diawet-awet. 2000 diawet-awet carane piye? Oh, di laminating dilebokke lemari no. Mang ijazah.